Selamat pagi, Gong. Ada apa, Mas Pedro? Nganggo ngaso nganggo leren. Ora krasa wis jam 2 punjul. Sisen goro-goro patet songo. Goro-goro. Ya ya Le. Luar biasa, luar biasa. Rogoh rasa ingkang mengku werdi nyelehke rasane ngleremke kang dadi pikirane. Wo ngono ya Le. Bantu saka pangeran. Nggih, Mas Gareng Dibagong. Yo, syukur menika perkara ingkang baku, syukur menika perkara ingkang penting, syukur menika perkawis ingkang sanget kedah dipun tengenaken Pak Guru yo Le. Kalau ribuan wis bangsane gradakan. Ayo. Sak kita ndone dhisik ora kita nganggo jineman. Lah iya. Ayo Gong, Mbak yo sekak lestiari semua. Ayo. Boten no jineman kok ngaten. Jineman. Iya. Kuwi sing enjing semangat pagi. Nggih, kula sengejeng. Sak asamun kuwi menapa dereng Mbak Yu? Alhamdulillah sampun, Mas. Alhamdulillah boten ngantuk kok. Boten. Nggih. Aman. Aman to nggih. Nggih. Sama dereke Mas durung tau ngantuk. Dereng yo. Iya. Begas terus, melek terus. Mas murid. Masih nganjuk. Ayo. Kali panjenengan mereka sampun kula angkat didene adik kula piyambak Mbak Yu. Kula nggih suruh ngaosi mboten gadah. Mbak, aku anggap adik to, Mas. Piye? Aku anggap adik. Aku mbok dudu adikmu jan buya. Aku pengen lo adikmu. Adikku pengen ro? Adikmu. Adikku anu rambutnya ning bulu. Adikku ireng. Wis kuning ya iki. Nanti putih. Wis takum yang banyu panas putih. Semuanya. Mbak Yurina, Nggih. kula pengen jineman adu semu, Mbak. Aduh, biar adikku lho. Kalau sudah Rumah sakit. Nah, belok 2 kali rong tambahan. Aku besok kok ayu kaya yo ikan tenan, Mas. Apa? Yo sampe iki kok iso ayu ngono iki nganune apa rahasiane, Lho? Lah iki duduan to? Gimana, Lho? Iki Mbak Yuni sing wis sepuh iki kok yo pengen kalau anu nek nang griya iku gawe jamu. Jamune apa? Jamu apa, Lho? Jamune pace. Pace iki gare ayu to? Nggih. Terus di bapaknya Lho kuwi pace. Dia anak timur. Oh, timur. Wah, lagi saya nonton istilahnya ngomong to, Mas. Oh, restu. Lah maksudnya nemu pace dadi ombo. Ayo jineman apik, jineman. Pace ini sing dimut apa to, Lho? Dia buat loh, dia pace ini. Oh, baik. Sing bagian bundel-bundel apa sing radit Jawa to? Sing bunder-bunder mawon. Sing dimut sing bundel-bundel. Sing ngisor niku lho. Maksudnya kuwi sing nukel ngisor. Ngomong pace kok traveling pripun to? Anu, kula mumpung kepanggih panjenengan Mbak. Piye lho? Aku ya duwe jamu resep gitu. Nggih pripun jamune Nek kok panjenengan? piye sih? Teko. Anu, cantik ya niku pripun jenengan niku. Sapa kadua nek lagi mlaku wonten niku to kok mencorong. Oh, ngono ya, Dok. Aku ki ayune nek langsung nyoton, Dok. Pripun? Asli nek ning HP iki biasa wae. Waduh. Kuwi aku biasane suruh. Solo diapake niku? Suruh kuwi jiko suruh sing kemurose iki kabeh 7. Nggih. Ya ta, bar kuwi digodhog. Duwe kunyah, duwe kulir. Terus Kuwi dicencem seminggu langsung mbok ombe. Kuwi baru mencorong. Suruh kok ya. Ya itu. boten iya ujian. Ora usah. Ora usah. Kok rototnya apa maksudnya apa? Wong ayu hubungannya Iya, jadi wong ayu iki ketok singset ngono lho, Mas. Nang
nganggo suruh. Nganggo suruh. Sing Ngomong anu. Loh, kodhok. Mergo suruhe cedak kodhok lho. Heeh. Kok tak nyobi mungkin. Aja engko nganggo suruh menang. Maksudnya wajahe iki lho, kan rai kok. Nanti ngono. Iya. Allah. Gak ada suruh-suruh kita lanang iki. Buatan Apa nek Victor iki pikiran kotor. nomor dari itu. Mangga yo. Ayo Victor cilik dan bubuk sekolah. Sekali lagi ya, Dok. Yo. Nek menurut Mbak Manohara karakter putra-putra panjenengan utamanipun Mbak Yovika ini kados pundi? Saya Mas kemedal. Wis ya. Oke. Soalnya saya mulai niku asli menika. Sinten lho? Mbak Yu menika. Mbak Yu sinten? Mbak Yu Heru menika. Niku mau menika sineman ta. Ngene Mas. Oh. Ketinggalan nggih. Pengen sineman. Gurune kanca-kanca niku nggih Mas Heru menika. Iya. Oh, Nikolata. Saya kok pengen sambungan tuh. Oh, kan saku kok. Matur nuwun Mbak Yovika, Nduk Yovika mriku semenika. Makasih ya, Bu. Nek Mbak Yovika niku adik kula. Nek Ranger niku mbak kula. Oh, Mbak berarti sampe sama bobok nang tengah-tengah. Di tengah-tengah. Aku tak nang dhuwur kanan iki. Nah, mereka berkarakter masing-masing, Mas. Betul. Kayak di Sinta itu karakternya lemah lembut. Iya. Nah, seperti itu pendiam. Iya. Nek pasangan kan bener seperti itu. Iya, biapan. Apa karakter ya biapannya ya? Jauh-jauh, Mas. Oh. Iya. Cara wong nambah grutuk-grutuk bocah entuk. Saya ana kira mikmu wis kok pengen duwe anak kira saya targetmu anak. Saya mau mewawancarai Mbak Pesek ini loh. Mantan baru. Pengantin baru. Mohon maaf ya Mbak Pesek kemarin nggak bisa datang. Mbak Mandara masih rias manten. Iya, nggak apa-apa, Mbak. Tapi wis mikir kok urung. Aku tidak baru aku semuanya mau. Kok piye wawancara iki? Katanya itu habis dari Bali toh. Iya. Oh, habis dari Bali. Itu apa? Oh, ini bahasa Indonesia apa? Apa? Honeymoon. Oh, honeymoon. Di sana berapa hari? Ada 5 hari. Oh, 5 hari. Iya. Suraya suaranya kita, Mas. Nah. Hubungannya apa? Masih punya bunga. Oh. Aduh, jam-jaman Kalau jadi apa yang mau? Bagaimana setelah menikah itu rasanya bagaimana? Perih, lorong, neng-neng, Senang, Mas. seneng masih. Masih dia. Iya, perasaanmu ngono kan ya. Senang, Mbak. Kok, Mas? Ya ora apa-apa terapi ya sunat kok, Mas. Oh, ini dia sunat ya, Pak? Sunat. Kok delok kok piye? Ya. Satu kok Gimana perasaannya bagaimana? Perasaannya senang. Nah, tapi ada sedihnya enggak? Enggak ada. Urung si anyar. Wah, itu biasa belum. Urung si anyar aku jajal 5 tahun kan. Bayar bank rene lidah dasar semot. Menurut segini mau nonton sing aku. Ngoten nggih. Mungkin. Nama sedina. Gas entek, listrik entek, arep belajarane duit. Anake ngomong ngopleknya ae. Meja saiki dari. Dimangkat lho ya dalam metu. Biasa ditungane sing elek to. Ora Mas, ya iki umume Mas. Oh, mau wanti-wanti. Mau wanti-wanti. Nek boten pelit jenengan takoni ibu niki lho. Loh, ibu niku bahagia terus kok. Jare sapa? Lho.
upami kula tanggapan adoh nggih, tanggapan Bojonegoro napa pundi ngaten. Tekan omah niku rombongan dereng teko, rombongan dereng teko Sanggar. Garwane Bupati pun katen ajeng Sanggar. Alhamdulillah. Setia. Setia ya Bu. Janur ajurin panggil. Si beton lo mikir Bu. Wis ya. Lah mosok Bupati yo kok wawancara iki. Enggak baca napa-napa ini nostalgia to Mas kaya. Om kanggo nyanoni kamur pisan. Nah, menika kangge jenengan monggo peset menika kedah pripun ngoten lho Bu. Nah, bila Bu. Jenengan sing ampun sepuh cara jalan digodhog ora empuk ki lho. Ampun nek rumah tanggane awet Nggih. yo kudu rukun. Oh, nek rukun iku mesti. Iya. Yang penting tips-tipsnya apa? Tik ya pokoknya rumah sari sawah. Oh. Rumah sari. Ojo rebutan bener rebutan salah. Nah, lho, rumah saya. Baca lagi masih blokir. Aku iki.